Semoga Dereng Pasipur, Laras Palipur, bareng kaulah lumantar, limbat, community, inci. Novi Muhroji. Tumatio. Kan tok. Sawet oleh lah, monggo Mas. Maaf kami tidak menerima saweran. Menerimanya apa? Wong kalongan lek kota santri. Sedekah kene. Apa meneh? Lanjutke nggih, Kang. Iya. Koyongin tresno we kondo kondo sing prasojo aja kawe gelati aku oh kelingane kok lagu pamit
senada ya. Ilanono pamit mantuk. Lagi wae mulai kok pamit. Ah, ya, Momon. Awas kurang ketemu lu kayak iki. Ya, aja janut. Eko. Aja janut Eko. Aliran sesat kayak. Mas Eko ngomong kok kuwi, ya. Oh, pantesan. Kok kuncinya tiga? Kode. Kode, wong kunci main di minor, makin. Sehat apa kok? Sobok, ah, sobok. Iya. Cepet, wes adus. Temenan wes adus. Waduh semua gede nih, di sobok barang. Wes adus. Alhamdulillah. Apa? Didi ngomong kaya ngono? Ya ora, ora nembe teko kowe. Mau Eko saiki Didi. Kok Didi wae aku petok dus ora takon kok Le Royu wis teko buruk ora? Eh Novine wis teko buruk. Lho Didi ngono. Mas Didi. Mas. Kopir wae lek tim. Lah ya kaya kowe kok nyawane kok betah. Wane arep mangkat nyawane gondelan ka taleni karo sosok ya. Iya. Taleni mu bubur. Cek sak untukan meneh teruske ya. Kok do takoke karo kowe sih Dik Momon? Mbok kok do takoke karo Dik Momon kabeh iki? Oke Momon wis sengaja gawe gawe ukara. Janjane kowe. Kayane kuncine ning nggon Momon ya. Momon. Heeh. Engko kowe Momon. Kayang ini lakon kue, kenapa mie kok dadah tembang campur sari gelong nggih Kang Demit nggih. Sampun Pak D nggih. Campur sari sampun diaturake.